Nadyanto tanpa piniji kepeksa kula sumalana nilar ing tata krami matur wonten ngarsa paduka kadangipun Kakang Yayi Duryudana. Nadyanto Narpati Ngawangga menika tiyang bodho kula tiyang cubluk. Ning sak bodho-bodhone Ratu Ngawangga kula tasih saged ngertos dumateng klebating tembung. Nadyanto ora cetha lan mlaha namung kanthi cara nyampar pikulih ing nyatanipun kula kadi dipun dodhok dada kula. Pramila saking menika kepeksa ripalungguhan samangke kula bedhol saking sasana nyektosipun ingkang kula antu-antu lan kula anti-anti nggih lelampahan dinten sakniki. Kula menika tansah ngentosi dumateng dawuh paduka Kyai Duryudana benjang menapa kula dipun keparengaken ngetingalaken kaprawiran setya bekti kula dumateng negari Ngastina parandene mboten nate kelampahan dinten menika mbok menawi trep kaliyan swasana lan lelampahan. Pramila saking menika pareng mboten kepareng kalenggan Senopati Bratayuda kula suwun. Kula sumpah kula prasetya mboten nganti biar padang menawi kula wangsul dhateng pasanggrahan Hulu Pitu mboten ngrentengi sirahe para Pandhawa luwih becik ising nyawang soroti srengenge. Pangklong kepapat obor sewu. Sasampunipun kula ngertos dumateng kasaganipun Kakang Narpati Ngawangga. Kula ngaturaken pawuwun ripalungguhan samangke sisandamel kula tetepaken. Ing dina kaping 14 Bharatayuda Kakang Narpati Ngawangga kula wisuda mangka dadi senopati. Kula nampi pakurmatan yang agung kados mekaten. Dinten ingkang kaping 14 benjang-enjang kula tetep dadi madheg senopati. Namung kula anggadhahi panurunan. Kersakaken menapa Kakang Narpati Ngawangga? Kula saged nggambaraken bilih anggen kula magut suraning Indriya tartamtu badhe tetandhingan kaliyan Dimas Arjuna. Kyai Arjuna mesti kemawon dipun donggani dening Narpati Ndrawati. Nenggih, Kaka Prabu Sri Bathara Kresna kanthi nitih Kyai Jaladara. Mila kula badhe ngembari kanthi nitih pusaka Ngawangga Kyai Jatisura. Kula anggadhahi panuwun, kula nyuwun kanthi sanget Kanjeng Rama Mandaraka kersa mangestoni dados kusir kula. Kowe njaluk tak kusiri. Nuwun pangestu. Yen pancen njaluk tak kusiri metuwa njaba luwih dhisik, ayo jagongan sing penak arep sapak semana.
Satya Lenu kang mardi mring kautaman tanpa gak mring pangestine yo jagat yo diwa yo bathara wong bejo wong katrima wong mulya ora kaya Ratu Mandaraka Prabu Jalyapati. Aku duwe anak wadon telu Wirawati, Surti Kanthi, Danawati diwengku dening para ratu pepunjuling jagat pitataning para umat. Erawati cetha dipalakrama Ratu Mandura anak Prabu Baladewa. Nabyanta Baladewa ki wong kasar manggan mara tangan tembunge mesti suga kuwi yen karo musuh sing kleru ning apike Baladewa kae yen karo maratuwa ngajeni pendak taun mesti sungkem nggone wong tuwa pendak sasi mesti ngirim-ngirimi apa-apa pendak 5 sasi pisan mesti menehi sawah. Bejo uripe anakku Wirawati angka 2 anakku si Danawati dipalakrama Ratu Ngastina Anggir Duryudana. Nabyanta kae ratu sing gregudul karepe dhewe kondange kejem angkara murka yen karo maratuwa banget anggone hormat banget anggone bekti. Bareng tak gagas sing mesake kok anakku si Surti Kanthi dirabi karo ratu cilik-cilik wae Ratu Mejenun suarane banter kaya gluduk ning gluduk sing kurang udan. Yen kowe mbiyen ora mlebu ning kedaton kowe mlumpat beteng nyidra resmi karo anakku lan urung kebacut Surti Kanthi seneng karo kowe janjane aku moh duwe mantu ya diapulmu iki karo aku isih gawang-gawang oneng karnaku nalika Ratu Ndarawati rawuh oneng Stinggil Binata Ngastina. Wong tuwa-tuwa mbiyen padha ngemutake marang Duryudana supaya eling karo Bawalaksana supaya tumindak ingkang utama ning parandene kok racun wong rukun kok gawe cerah satemah dadi gubrak malah kowe nyemoni wong tuwa-tuwa yo anggap wong ringkih ora wani maju perang ning gletek petele bareng saiki kowe dadi senopati wae mergo kepepet kok njur sambat karo wong gerang kowe ora isin. Kowe apa ora wirang tur cetha patraku yen kowe ndapuk aku mongko dadi kusirmu cetha lamun to kowe ninggal Tatakrama kowe nyepelekke karo maratuwamu kowe iki dapurmu ki apa kowe ora tau munjung karo aku ora tau menehi apa-apa karo aku tembungmu mesti sugal naga parandene palungguhan iki kowe madheg senopati lunga ning pabaratan kok njaluk disupiri karo maratuwa iki karemu piye kowe iso njaluk disupiri karo maratuwa kok dapuk dadi kusir rumangsamu iki. Kripalungguhan iki aku tak gawe Giri Sayembara. Aku gawe Giri Sayembara. Sadurunge kowe tanding karo Janaka, aku gawe sayembara. Aku gelem dadi kusirmu, wakon kowe pinter ngrangkai bangkene maratuwamu.
kelap-kelap katon ler kincanging alis risang maweh gandrung sabarang kadul ukir moyak maye kawula nuwun Rama Mandaraka jimat sesembahan kuling marca padha prapting belahan sampun klentuing pamanggih anggerba bilih kula menika dak siya murang tata kaliyan Kyai Sepuh samangge kula aturi menggalih ingkang kanthi wicaksana menapa kok sebabipun kok kula nyuwun tulung dhumateng Kanjeng Rama Mandaraka mongko dados kusiripun Kyai Jatisura karana kados ingkang kula aturaken ngajeng tanding kula kaliyan Kyai Arjuna lan Kyai Arjuna mesti badhe nitih Kyai Jaladara ingkang dipun kusiri dening Narpati Indrawati lumayan jagat kurping langit boten wonten ratu ingkang timbang bobotipun kaliyan Prabu Kresna kejawi namung paduka Kanjeng Rama Prabu Mara Sepuh ing Mandaraka lan mesti kemawon tembunge para pinter wong bener bakal jejer sing luput bakal mawut becik ketitik ala ketara sapa sing dipiti ala iku wanggune bakal sirna mongko sampun cetha bilih kedunging kanistan ulkane kamurkan menika para Kurawa tegesipun Bratayuda mangke ingkang kalah menika para Kurawa tanpa benten kalian ingkang putra Narpati Ngawangga kula mangke menawi tanding kalian Kyai Arjuna mboten namung kalah tartamtu badhe nglundung mustaka kula bosok koklok dipun rubung laler gandeng kula menika anggadhahi dosa kathah kaliyan Mara Sepuh kula paduka Rama Prabu Mandaraka kanthi paprangan menika kula namung badhe nyuwun gunge samudra pangaksami menawi mangke sirah kula menika nglundung kula gelem mati kula purun pejah menawi bangke kula dipun pangku kaliyan Mara Sepuh kula piyambak karya mantuku bermanguswa kang layon tinyo ilang memanis bener pangandikane para pinter gunung dhuwur kae kena diundhahi segara jero kena dijajaki bali atine menungsa sapa sing ngerti nadyan akeh klebu bapakmu iki nyawang kowe iki wong sing agah gruwa-gruwa ning nyatane ripalungguhan iki aku weruh karo tulusing bebudenmu alusing batinmu kowe madheg Senopati upamane mati bangkemu pengin dipangku karo maratuwamu kaya nyampluk karo jantungku karena kowe sing dadak kowe sing tetek madheka Senopati sing kanthi jejeg aku sing dadi kusir ning kowe tak kandhani nadyan to dadi Senopati cadangane swarga ning lamun to sakjeke urip kowe ora gelem bekti karo mbokmu swarga nutup neraka mengo
aku ngusire kowe gelem ning kowe sujuta nggone mbokmu Kunti kae.